Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bendil Channel Driver Ambulan. Ki ceritanya ini lur, mau kan aku ngupload perjalanan aku dari rumah sampai tempatku bekerja untuk mengais rezeki nafkah lur. Ki sing mau aku janjeni arep nyepil ambulanku sing biasane tak gowo lur. Iki lur. Ngene iki lho. Oke. Sikin kene kono kae. Kene sono iki. Nek lampune lur mburi kae. Mburi nek lampune lur. Tek. Biar aku nek nggo bengi lur. Kae. Iki oksigen lur. Oksigen iki gak oleh entek maksudnya entek nek entek wis langsung kudu diisi. Obat-obatane ning ngono lur. Sopo-opo enek lur ning ngono kuwi lur. Wih, sing penting ya oksigen kuwi lur. Karo apa? Karo iki lho lur. Iki jenenge radio telegram lur. Iki gawe hubungan. Lur. Iki gak ketok lur. Iki gawe hubungan nganu lur. Antara nganu lur. Antara apa ki? Antar driver lur. Driver ambulans Kabupaten Madiun lur iki. Pas main layar sing ngisor kae gawe nganu lur. Kuwi gawe ngunekno sirine karo lampu lur iki. Ya nek permaine barang lur. Iki gawe memecah nek pas mancet lur iki gawe memecah jalan. Bengok-bengok ning kene, rungu kok coba banter suarane, memecah jalan lur. Ae bunyi enek suarane sirine enek berapa wi. Hello, hello, well, besar wi. Iki turut ngono lur. Asli lur iki, bulan iki. Ngene yo enak apa ki? Apa jenenge kuwi yo masker yo apa-apa lur ngene iki peralatane sepeda lur. Kayak kadang aku ini nggucai kamera iki lho bingung lho. Walik dek mau kae jane aku yo ngupload ambulan ki tak delok tibake sirahku ning ngisor kleru walik. Oh alah ngono lho. Lho. Ngarep kantor pos lho, karo tukang becak ngais rezeki lho ya. Duh, blek pangane lho. Ya terima kasih yang sudah komen di channel saya dan melihat video saya. Terima kasih banyak dan terima kasih atas saran-sarannya. Akan saya jadikan pembelajaran untuk kedepannya, Dulur. Terima kasih. Jangan sengkan-sengkan mengasih saran ke saya ya, Dulur. Saya butuh saran-saran panjenengan untuk channel ke depan channel saya ini, Dulur. Nek kayak ngisi bensin kayak gini gitu. Kayak ngisi bensin kayak gini gitu lah. Ngisi bensin gini loh. Pakai duit, pakai barcode ini gitu. Ngisi bensin ini gitu. Mana ya? Ini kan ibu lur. Kan ibu lap-lap bos. Ambulan ini ada 2 lur. Ini arep omong apa ya bingung ya arep omong apa nurung ora kulino apa? Dan tak kira gawe YouTube iki tak semudah yang dibayangkan tiba-tiba ya. Nek omong setetet tapi ning gone ngarep kamera nek pas ngene iki dhewe alah lucu. Blekak blekuk. Driver ambulan. Wiu sepil apa nah kowe njaluk sepil apa lagi lho. Kayak abang oksigen bar tak isi kae. Loro kae kudu nyala terus kae. Terus dingin. Kaca lur. Iki kaca nggo ngaca lur iki. Ben rodok ngono nek ben ketok bagus. Iso ngono. Ya wis ngene iki lur. Penggih aku ki. Aku 2 ambulan lur. Sing siji ning kono, sing siji sing ning kono, siji niki sing ambulan gawe ngrujuk lur.
Tani lur, belakang. Ya sing ngene iki lur, penggane ning gone nganu ki ya sing ngene iki. Standby iki urung enek kegiatan lur. Engko nek rada delukas menawa iki jam pelayanan. Standby. Nunggu perintah. Iya lur. Iya. Engko aku bar iki engko nek wis jam pulang kerja aku arep siji mau pesene ketua SKC Kakak Mas Di, ketua SKC Mas Di Kulot. Aku mau engko kon tuku kembang apa ki kembang setaman. Terus awakku dhewe iki engko ya karo tuku kembang neh lur. Ki soalé dina Kemis arep nyekar nggone sareane bapak ibuku. Aku serong minggu gak nyekar iki. Rasane kewangen pol engko. Engko nek mulih kerja karo tuku kembang kuwi. Terus mbuh acarane iki engko aku karo Pak Didi Kulot engko ketua SKC mbuh jam piro aku nunggu perintah saka kono, Bos. Iya. Oke, Bos. Oke, Bos. Oke, guys. Lah bilang. Wiu, wiu. Turut, turut, turut. Aspil, Bos. Dan aspil itu kan cukup, Bos. Oke, ya kan. Stok ae. Apa pantesan? Ada pertanyaan apa nih ki wis yo lagi belajar, Bos. Wis iya, pokoknya terima kasih ya sing wis gelem komen ning nggone channelku Bendil Channel wis komen tak gawe buat pembelajaran di kedepan mbak aku guys. Oke, jaluk nyoba oksigen alat-alat ning mburi kabeh ngono lho, Bos. Nah, wis ngono ae, Bos ya. Sementara aku tak arep enek tugas, kita akhiri videoku. Terima kasih banyak sudah subscribe di channel saya dan komentar dan like. Jangan lupa like dan komentarnya dan subscribe-nya. Ini Bos, terus bilang aja Bos. Jadi tulisannya parkir khusus ambulan. Oke, terima kasih banyak.